Lampahing prajurit keraton ngombyong miyosipun gunungan saking kori kamandungan dumugi masjid agung keraton Kasunanan Surakarta nempuh lampah watawis gangsal atus meter. Wonten ing garbek besar sak mangke, keraton Kasunanan Surakarta yoso kalih gunungan inggih menika gunungan Kakung lan Estri. Gunungan Kakung dipunrakit saking maneka wulu wedaling bumi. Dene gunungan Estri dipunrakit saking dedaharan mateng kados torengginan. Kirab kawiwitan dening bergodo prajurit sarta prajurit ungelunglan kalajengaken para abdi dalem ingkang boyong miyosipun gunungan sepasang. Dene ing sakwingkengipun inggih prajurit ingkang ngusung gongso lan dipuntabuh dening abdi dalem. Dumugi ing Masjid Agung, gunungan dipundongani dening abdi dalem piniji. Dene sasampunipun dipundongani, warga ingkang sampun nyerantos wiwit enjing tumuli ngrayah gunungan Kakung. Gunungan Estri dipunboyong kondur malih dateng kraton kangge dipuntumaken dateng warga wonten sangajenging kraton. Awit saking kaderengipun wonten satunggaling manula ingkang dawah lan kepidak-pidak nalika badhe tumut rayaan gunungan kasebat. Bejanipun tumuli dipuntulungi dening petugas. Sinaosa regengipun boten kados nalika garbek mulut, nanging lampahing upacara garbek menika inggih narik kawigatosanipun masyarakat kanthi maneka kapitadosanipun. Dapat telur, dapat mie, dapat cabe, dapat kacang. Ibu berkeyakinan apa dengan benda-benda ini? Ya, menurut zaman dulu yang ngikut aja sama orang tua itu, Mas. Ya. Ya, cari berkah lah. Biar paling sehat, selamat panjang umur. Garbek besar inggih mujudaken lampah adat ingkang tansah dipun gelar dening Kraton Kasunanan Surakarta ing saben dinten Riyadi Idul Adha. Minangka wujud raos syukur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Sepasang gunungan ingkang dipunrebataken kangge warga inggih lambang kemakmuran lan wujud kawigatosan sunan dhateng kawulanipun. Heru Kristianto, Jogja TV.